Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Bayi Sugeng Enjang ya pemirsa. Selamat berhari Sabtu. Engko sore berarti bermalam Minggu ya. Nah iki aku arep nyelepno daging pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Nyelepno daging. Iki wingin tok roti. Penghuni Mbak Eli wis tak bagi terus ki dari buah nggone putrine Bu Sumarno nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Tan? Katokan? Ayo budal. Ngenteni banyu pemirsa. Ya ngenteni banyu aku. Sanyone ingok ah. Wis sarapan kae. Beb. Kok ya. Kurang ibu. Bong. Ayo budal. Urut iki piye? Engko saya. Berarti ngenteni beke. Heeh. Wih. Rene ndak tak jangon tenok. Intan mau kemana ini? Mau kecepu. Kok cepu arep nyelepno daging. Arep kayak bakso. Kok nek pamane Sriwi Kutil grup kuwi kok gak repot ben ngicipi bakso ning Intan berarti tukuan barang, Nduk. Kayak balungan terus kayak daun bawang, seledri. Terus nanti beli sausnya ning nggone mesti enek sausnya. Marek tumbas kecap. Ya. Jak mam bareng cah kok maja. Oh bagi pemirsa aku nek gek bakso ini tak bagi engko yo tak pontok-pontok nggo Bunda Dewi, nggo Mama Susi. Ngono, bareng-bareng. Wis mari kita cus dulu tapi ngenteni banyu. Heeh. Gawe gedang goreng ya enak jane ya. Ada rontok ora semangat nduk tak kuncir nduk rambutnya nduk sing apik nduk. Jiko sisir. Yuk sisir Pakai kene. kunjari ini ya. Hmm? Pakai kunjari ini ya. Iya, ora apa-apa kene duduk kene. Lah jiko sisir. Timbang macak ngono kuwi. Apa mau diuncis karete ganti kuwi karete kok bak ben wangi kok tak tekane pewangi. Karete wis wayahe diumbah. Wes pagi-pagi ngeteh. Timang Bayi wis berangkat pagi terapi. Nek gak isu rontok awan sithik ngono kuwi, walah. Wis santri lagi. Wis nek makja, Mang Nduk, bensine iki tak gaweni duit bensinnya seni ya. Wes yang bertanggung jawab tentang kemontoran kuning itu insya Allah saya ya pemirsa. Nek dinggo budal terapi kok ketoke bensinnya jek anu repas yang tak anu wis nang iseni nduk iki nyang. Pokoknya Ini. iya muga-muga Mbah Yi paringi sehat. Hah? Kok nek wis sehat jirintan Mbah ndang sehat Mbah kok tak jak ning pantai. Pantai ndi? Yo karek Intan kene duduk. Pantai ku lho sing dijabak endah ku lho. Kuwi jenenge Pantai Karang. Jahe. Iya. Mambune dek ngene, Nduk. Enggak apa-apa. Engko sore keramas. Mari rambutmu anggere mbok gebyuri ngene kok Entah Pak, apa tak potong no. Engko sore tapi nek aku sebaratus. Dan sik dipotong kosek ae kok. Engko dipotong dawane ya ngene neh. Wah, ndek sore bingung anune coklek. Wong coklek mbok coklek-coklekno sendiri kok. Ora dicoklekno ibu. Oke. Ora buklah apa-apa kan? Lah piye ngenteni bek kaya suwi iki kok lak pantri bakso. Oke.
Nangku bandu. Mari ki rambutmu mbok gawe biuri nduk dadine ki teles ndi. Sing mau mbok kok ning bak karete mang. Wis ambune gak enak langsung kok bak. Dicuci kan nek dikei pewangi kan dadi seger nduk. Wis ayo budal. Cus pemirsa, tak deloke bek ora? Ora bekelah nduk. Gosok urung. Ngono cah intene cah. Walah mam roti tek kutah kabeh ngene kae. Kang Mut tak rene, Dok. Kang Mut mbek Yumut. Wes untuk 5 menit, guys. Pemirsa iki mang wis bar nyelepke bakso nggih. Ning gone Mbak Nita sampai apa jenenge karena mang ruwame. Lho iki lho wis dadi sakmene. Lho. Bu Yuni iki kok dipentoli ning omah. Piye tan iki tan? Iso bulet nang ngene lho tan. Nah, wes tali delok. Di depane pasar induk cepu. Bisa, Dok. Ndak tali ngono, Dok. Tolong ya. Tolong talikan. Rame terus iki pemirsa ketesuk iki ya, selepan bakso terminal Cepu yo kose nek Ibu rong naik mbok naik ya montore rubah toh. Ibu tak naik sik. Nah, ditali ngono maksudnya Ibu, bener. Terus lagi sih kayak gini. Ini kok jek blonjone nggone Mbak Nana Bunda Dewi nitip Lombok karo apa mang lali aku. Oh ya wes pemirsa nanti langsung dilanjut lagi. Sampai ini Bunda Dewi ben manusek terus lagi mentoli gawe bakso ya. Ndak klopo. Nah, klopo parut. Nah. Terus ditutup. Ini blonjone sama itu baksone. Wes selama kita menunggu Bunda Dewi, Intan tak gawe ini tahu bakso sik tak cukup saka kuwi men dimang. Waduh, banter-banter. Aduh. Dok, ndek iki wis bar sempal lawang Ibu. Sempal neh, ndek iki dandakno dio. Iki lho pemirsa, ndek iki langsung sewempal. Dibuka dijewontong sak pole Intan kruatak glak ngono. Iki arep digawe ngono neh karo Intan. Alon-alon ah, Nduk. Soalnya kok nek pamane lawang jebol nunggu Pak Silo kuwi suwe, kudu hari Minggu. Soalnya Pak Silo kerja. Aduh. Ku nek ning Gudi yo lama. Kok lak gak nganggo lawang. Intane ngono kuwi pemirsa nek segala sesuatu kuwi gak iso kon alus, gak bisa dia wis tak kandhani sing hati-hati ya nduk sing alon-alon. Yo gak iso lawang dibiyak teng bruak iki ganti ping pira iki. Manune kan buanter ngene jugrak terus disowaut bluak ngono ku terus ngene iki apa? Ngantek ucul ngono. Wes monggo aku gak diparingi sabar no menawa bendina ya emosi ngremus Intan menawa tapi piye neh ya pemirsa. Wes tak gawekno iki sik mumpung Bunda Dewi cek enek pao kan. Tak gawekno anu sik. Tak gawekno tahu bakso sik sebentar ya. Oke. Iki adonane. Ora. Sabar ya Allah, muga-muga aku pinaringan sabar. Iso ngancani Intan ya pemirsa yo. Sampai suwe. Iki. Ini. Iki adonane sakmene kae. Nah, ayo Mama. Sabar. Ayo. Oh iya, tidur ya. Aku makan nyanyi bener saya. Apa? Ternyata LDR pahit teman. HP ku enak. Nah Bu, rasa nyanyi. Ya wes ora nyanyi Bu. Aku tak bar iki tak setel ya. Nek pas ngene iki lho, Duk. Pas gawe konten iki, lagune di matikan dulu sebab nanti copyright ya, Dek ya. Masa copyright lagu? Iya. Copyright ya, Dek. Jare sapa, Mbak Ibu? Aku dikandani Mbak Indah. Enek lagu sing copyright, enek sing ora.
Nek sing copyright kuwi anu lho, apa nek ngarani tanganku siji lho pemirsa. Nek copyright kuwi piye ya cara ngono ki? Hak cipta. Engko tekok hak cipta ya apa? Cerita apa? Hak cipta iki nggone wong. Jadi Intan seumpama bekerja dapat uang sing nampa gak Intan ngono nek jelasno ya kudu nek jelasno karo Intan sing detail. Berarti nanti hasil kerja Intan itu mau kerja itu aku sing nampa orang lain kan iya berhak cipta. aku mau kerja Amane. iya Nek jelasno mbek Intan iki nek salah. pengen jualan pulsa apa dongakno ya. Aku wis kondo Mbak Ida. Aja rene Bunda ketok lho. Sik sebentar Bunda. Bunda ketok. Pateni sik. Ora, sediluk tok. Ora apa-apa Bunda sediluk tok. Iku urung ngomong. Bunda ora apa-apa. Dek Dewi ki mang klopo karo lomboke 5.000. Iya. Sediluk tok. Bunda urung ngomong pokoke. Iki ki penek wong-wong neh, Dek. Iki Mas Pram jenenge pewos banget. Mas Pram sapa nih? Mas Prasmi ki? Mas Pram ngarepe Mbak Nana. Terus sampai sapa neh ya Mas? Telu Dek wong iki. Kok engko bar surah malah gue iki Dek iki. Iya lagi ngajak-ngajak. Kok bar surah gue iki. Bunda. Iki kelapa. Kelapa Bunda pinggir serundeng kenting. Lho iki letane nek tante lho kan. Intan pemirsa mediman karo saus. Saus pemirsa. Lho iki wekku. Intan 2 ibu 1. Oh iya, ibu 1 wis nggenku sak tangan kok. Krunguku ki Bayu sapa ngono? Bayu. Ya mbok Dek kupingku ki nang mati ya rontok. Mas mateni Dun. Kita kembali lagi ya pemirsa bersama Bunda. Ini ada balungane engko dienggo gawe kuahe dadi engko rasane ben lebih sedep ya pemirsa lho. Iki sedep. Lah kuwi sampomone sampean bontekno sampinge malah gak popo. Apane, Dek? Balung nggih. Tak jukukno anu pancine. Oh iya. Oke, Dek, Bro. Mari kita jukuk panci lagi. Intan, Ibu minta tolong, Dok. Tan. Jukukno banyu pam depan, Dok. Pam, Iya. ning ndi? Pam depan kuwi lho, Dok. Keran depan. Aja bebek ya, Dok ya. Sakmene lho, Dok. Sakmene tok aja bebek ya. Oke, terima kasih ya. Aja mbok cas lho HP-ku. Ora. Mbok cas. Sing ngecas HP sapa leh, Nduk aja muring-muring ngono. Ya Allah. Sing ngecas ki ya sapa? Aku ki ora tau ngecas HP-ne lho pemirsa. HP tak cas ya salah pemirsa. Engko nek entek ya aku diseneni. Roh HP entek orang dicas. Engko nek tak cas aku diseneni. HP dicas. Kumban dintasno salah, ora dintasno ya muring-muring. Dengi Dek Susi. Saya ngentasno kumbanku sapa? Aku Tan. Aja mbok tasi kumbanku. Lah, dekne ning cepu. Kengko sing ngentasi kumban sapa, Bu? Lah ndek mau jere dintasno gak oleh. Piye gak ngewo-ngewohi kelek dikukur to Intan ki kadang. Ndek iki nganu, Mbok, apa Dek. kan ya tetep dintasno mendung. Udah kadang dintasno muring-muring. Aja dintasno. Piye lah gak yo malah dipangan udan ya pemirsa. Nah pemirsa, ini tadi ada yang menanyakan resep bakso dari Bunda Dewi nggih. Hari ini saya akan menyampaikan. Jadi ini tadi nggih. Daging sapi 2 kilo, daging ayam pilet
1 kilo, 3 bungkus tepung premik, Tepung premik itu tepung bakso, terus 1 bungkus bawang putih dan 1 bungkus bawang merah. Wes ning kono enek terus langsung digiling, wes tidak usah nambahi bawang lagi atau merica lagi gak, soalnya iki wes berbumbu ya Dek Dewi ya. Terima kasih ya Dok. Walah Dek Dewi Dek. Entep ning kene Dok. Ya Allah Gusti kaken. Delok Ibu sotengno nek ngono aku tak ngangkat iki. Aku sotengno ning kono Mbak Bunda. Intan mundur ana Dok ya. Intan mundur ke sana. Mundur. Lah Mbak Bunda ketokno. Tak kon jukono banyu. Iya. Kok iki kaken nek mbok cemplungi malah yo ambil. Kan ini cukup ya. Ibu yo ya dilongi rapot tapi kan Ibu yo mengucapkan terima kasih ya dikongkon budal. Tapi kimat rontok kebat kliwat. Dikon nyoteng yo mbek ukur yo mbek angop yo kok kene lho nduk andek rene dilundah. Iki tutupe mbok ning ndi yo, Dek? Aku tutupe opo ya dikoko yo? Tutupe dolan. Alah, blang. Roh tutupe iki kan. Aku ora nggawa kok, aku nggawa HP-ku dhewe. Nek menawa roh tutup. Ora. Enggak, aku nggawa HP-ku dhewe. Sehari ya kalau gak mureng-mureng mah bahagia. Enggak. Tapi kalau gak tuh bunda itu lah. Wih, pentolnya ketok no. Ya, wis ketok ki. Wes. Jaluk dah, wis mateng dah. Belum sayang. Belum saya sabar. Tunggu sebentar lagi. Sama ini cukupan ya Dek ya. Iki balungnya tak umbah sih. Ya. Terus direboknya. Gak ngenteni rumah sik Dek. Iya, mau terus direbok. Oke, siap. Wes kene Intan jejer Bunda. Ben ketok cantike kono sebelah Bunda. Wah. Dan juga lepek. Lopok ambek saus. Lah jarene pembok mam saiki tahu 6. Tahu. Engko ae aku pengen ngono suruh apa te pasar. Oh ya wes dah. Ambek dolanan HP. Iya wes ndang. Oke, wes Dek. Iki nek karepe-karepe. Karepe ngono. Bundane Mama Susi bayi ya sapal Repa dulur-dulure sapal kabeh. Walah Dek apike Dek. Iki nek dienggo OTR cocok iki bakso ala Bunda Dewi Sumbi OTR. Pertamanya aku gak roh OTR ki opo. Dadak on the road. Maksudnya dolan iki Ning ratan. Root kan ratan ya. Kadang kan misalnya TR di Ngawi itu kan sepanjang jalan ku enek sing alamat iki. Lumpuk ngono ning dalan iki ngono ya Dik ya. Tapi kadang ada juga yang mesti nyegat kok COD-nan di mana kan nek sama DE Ngawi paling ujung atau Iya kan. Dek. Itu ceritanya. Bagi pemirsa Mbak Yi Family atau pemirsane Pawa atau pemirsane Mbak Indah atau pemirsane Mak Dames atau pemirsane Mas Dimas yang tak sengaja melihat video ini kok pengen sekali pentol buatane Bunda, langsung hubungi Instagramnya Bunda sendiri ya. Mau pesen monggo. Engko dadi Bunda ben entuk konten ngono lho pemirsa ya. Diterima nek jenengan pengen nglarisi Mama Susi apa ndek iki somai, apa lontong sambel, apa tahu apa nek cerita tahu ndok. Aku penasaran yo kalau ndek iki kuwi gawe apa sego tewel. Iya. Soalnya iki jangane tewel karo kene iki Beda. Beda bumbu. Kono ki putih, bumbune juga enggak banyak. Enggak ada kunyit tambah opo ngomong enggak bumbu pepek kaya kene. Apa tak tukokno tewel ya Dik ya. Wis Wis dimam dhewe. Wis selesai ya pemirsa. Urung kok Dik. Dukung mop. Wis
sing kloter kedua iki pemirsa. Iki sing pertama mang wis tak coba yang rasanya nang winu krius. Ya Allah, terima kasih nggih Bunda resepnya. Dek sampe sontok ilmu glundung. Adik sontok ilmu inu iki kok ndi, Dik? Aku yo ndelok-ndelok ngono kuwi lho, Mbak, kok HP ngono. Rasanya itu pas pemirsa mboten kasinen. Kerse nggih pas. Ada yang resep nganggo telur. Nganggo telur. Iki Ndek mangga, Dek. Iki mangga. Setiap perdagangan punya Beda-beda ya, Dik. Ya mang yo nek aku yo ndelok pas ning kono mang yo nek sing nganggo telur. Terus nganggone uyah sing kotak-kotak kuwi, Dik. Uyah grasak jirintan ora, Nduk, ora. Uyahe bentuke kotak, ora grasak. Ya. Sing apik nek duduk jajal satu. Kene, Dek, duduk. Lho. Coba satu tok ae. Nek mau mencoba tak yo ibu ae sing mencoba. Apa ibu sing mencoba? Sausku ndi, Mang? Iki, sing mencoba ibu ae piye? Sausku neh. Ya Setan Allah. jupuk neh. Ya Allah, sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo pemirsa, tak mencoba bakso. Bismillah. Sausku neh. Sausku neh. Enak banget pemirsa. Sausku neh. Lah, Lah, enak. sausku neh ora iki. Sik. Kok kutah. Ora tak tutupi. Pon. Ngene yo. Wes, nang. Bismillahirrahmanirrahim. Bunda Dewi kok diincepi. Bismillahirrahmanirrahim. Piye? Nggih pun pemirsa, demikian cerita hari ini nggih. Sama Bunda Dewi Intan digaekno bakso. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh-salehah. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Terus enak, Bu. Lah yo ngono Mang. Emah, Bu, emah. Engko sik.